kacau kacau. Ayo kuat ora iki. Woi. Ayo woi. Ayo. Bojo deh, aduh lewat jalan kok ini kanggo sopo ini ki. Eso, marani morotu aso. Aduh. Barokatuh. Jumpa lagi lur karo aku Mas Miko. Nah, video kali ini aku lagi nonton barongan ning desa Petringan lur. Melu grup Singolodro Petringan. Nah, iki lagi perjalanan moro Sindigawe lur, cedak karo markas. Mas Jeff. Nah, ini pasukan sing digawa yo. Biasa lah lur, kurang lebih yo 20-30. Terus iki kadak merake sing digawa nggone Mas Ir cuma sing ukuran kan piro yo iku yo. Ukuran cilik lur, gak arti ya ukurane. Sing digawa Mas Mudin karo Mas Dwi Ketruk mergo Mas Ir main dhewe ning desane dhewe. Terus iki mau barengan sing digawa papat lur gone sing ala terus dhewe. Terus janongane sing sapa njaba loro bintang tamune Mas Plenru CS. Iya Mas Mudin. Bintang tamune Plentu karo Yapi. Oh Yapi. Nah ini bintang tamune Mas Plentu. Jarane seperti biasa nggone Mas Raka. Wah lho lho. Ya jarane nggone Mas Raka lur. Ya mau bapake kok Jipang Rejo melu rene lho. Wis padha ngumbal aku yang ngumbal mau. Ayo. Ganti jaran tapi. Terus jaranane ono papat lur kae lho. Jaranane papat. Iki engko rencana acarane kok pentase kirap dhisik lagi pentas lur. Biasa pentas sunat. Jadi ini yo kirap dhisik muter desa. Alur melu moro ning gone sing digawe iki sing digawe cedak lho makane mung aku. Oh, jaranane papat. Wah, suara diesel lur. Terane nek misale rada berisik ana suara diesel.
acara kitanan. Ini mulai neng gini ku rotok santai loh. Ini wes jam loro lewat lagi moro. Neng gini sini juga. Mari mau yuk dan barang. Ini yo. Yo diharap nak. Monggo Mas Jep, monggo dhisik. Masalah alat yo pokoknya seperti biasa lah lur, serasa jelas sama aneh alat-alatnya yo seperlu nih barongan lah oh, yo apa alatnya mana pasukannya gowo yo gimau bintang tamu nih ganong sokon joko Mas Pun tuh gak rumah sih ya pi iki neng desa Keteringan dewe lur maine. Nah iki panjae sing susah ning ndi panjae iki ndur tami kan ning kono lho kulon kursi di jupuk ya ning kene ana mening lur tak dono mening kalau alah yo lo mening oh ana Mas Cempe Mas Jep terus wis gaji wedhus kok wala mau dilongkas sak korban. Ya ora Mas Perguso mampir marotua to rengko. Sik to aku iki rasa ndelik ning ngisor iki. Tetep kepantau iku. Yo lur, ndelik ning ngisor iki engko dadi barong tunggal. Gurine penerima tamu. Ya sore iki arep mulai kirape. Toto. Ini cukup semene wae, sepurane ana kurang-kurange iki cuma sekedar memberi informasi kanggo dulur-dulur kabeh. Oke. Aja lali di like, komen, subscribe channel aku Mas Miko Ae. Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.